Aduk ala kilo ala saat tekep kilo ala jangan pletek. Nalah kosek alah. Aduk meneh lele ala aduk meneh lele ala. Dalane jas. Lah mesti kene wae. Iki wis ndisik iki. Kira iki pitele Wisnu. Iki kita LNC Kakang beranak iki. Wis nyemplung sik dhewe kita nek kono. Kita ke sana. Oke, bola kita mulai menuju spotnya agak ekstrim ini, Bro. Habis hujan. Tapi untung hujannya enggak parah ya. Jadi ya enggak terlalu apa becek banget. Menuju spotnya kayak gini, hati-hati jangan nginjek-nginjek jagung ya, ini jagung petani, kasihan. Uy, spotnya masih masih jauh sana. Nah itu udah mulai kelihatan. Nah itu belum. Wah, spotnya ya ampun syahdu banget. Klampes sama sampah bola spotnya. Yuh. Wah itu ada di sana tuh, nggak wisin itu. Inilah spot idaman hatiku. Hei, saya akan nyemplungnya kenapa kayak? Hei, saya akan nyemplung di sini apa? Rumangsaku kok. Oh, kewanen disiki. Cak kok ngono. Spotnya jagung kelep. Klampis kelep. Sampah walah kena. Iwak tok ning kene kena sempet. Iwak tok. Ra umum. Halo. Apa? Oke. Oh iki spotnya kok ngene bola. Wis. Sampah klampis kelep, wis pokoke iwak tok. Jos jis. Well dut pokoke wis kae lho, ing wong loro kae kakang beranak ae lho, kakang beranak wis ora sabaran nyemplungnya ka jam 5. Ya dret kene lho lagi teko. Ono wis nyemplung. Jan. Sak jose tan spotnya. Spotnya sak jose. Ang mriki. WKO. Oke, bola saya udah dapat titik spot bola. Kita kasih es dulu bola. Ini campur yang merah spesial sama premium. Oke, bismillah. Gajah ada hasilnya bro. Alah, tidak kangen men. Apa ya? Oh, gue putihan kak, sle. Oke. Untuk lumut tadi dari mami lumut bola lho. Lah spot lumut jan kuasar sak jose tenan. Kuasar sak jose mantap jiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai permancingannya. Bismillah, nyuwun ulama do Gusti untuk ngarani. Babon nggih purun. Ngomong pindahan kok ngendi kamu? Nih langsung sinyal. Oke, yes you. Ayo. Alah. Kok nang lus ngono lho. Ulah klampis lelek rene gograk ngono lho, Lek. Alah story ne yo. Alah wis kandhane wis. Aduh, entek. Oh, entek tenan to. Habis bola. Rek, wis ora pengen cedak ya aku rene kowe. Kowe ning kono sak kepek-kepek tok kowe ning kono. Ya mau pindahan kok ngendi, Lek?
Hahaha, tenane. Wah, aku pancing mbok sing jenak lho sak titik, sak spot sik ngono. Lah gek rong jam. Lah gek rong jam lho wis pindahan. Ya Allah, lah. Mancing ora tau jenak ngono. Mancing iki di sabarke, ora sabaran mancing kok. Aduh, bajirut. Mobilnya mana ra kena cah. Ada. Ada yang panik. Eh, eh, eh. Alah gilo. Alah. Ngene iki rasa kepe. Ada yang panik. Lek John panik langsungan ya. Rene. Rene Lek John. Mari mendel bersamaku. Wis to, kandhani ngeyel. Nene yo kandhani kok. Wis iki rasa anu gengsi. Ne yo. Nalah kosek alah. Aduk meneh lele. Alah gondelan kae. Alah iwak mene. Hihi. Iwak tok ngene lek ngrasa kepek-kepek iki lek niki. Mang mriki. Lek jan panik wisan. Nek sing panik lek kasih saline langsung badbut Pak. Lek jan langsung badbut sing salin. Yo Rene. Rene. Nene yo. Alah salah budak gede meneh. Ya Lek Jon. Lek Jon panik iki, Lek Jon panik. Lek Jon panik. Wah mriki iwak tok. Alah Lek Jon. Kowe iki angel mun kon melu aku angel rene yo. Genah iwak tok. Melu bapak to penak-penak. Ora resiko kowe. Ora wis to. Genah tok iwak karo resikone yo kefitonah. Alah entut tambah iso. Wani lah ya gede-gedenan lho, kok rewel lah lho. Kono ki wedi. Rene yo, ayo gede-gedenan ning kene lho. Piye ta iki? Ya iso wae yo. Wong iki akeh gerancak-ancek klampes. Alah. Iwak tok ngene. Alah. Dan panik kae. Rong jam lho gere entuk iwak siji. Lek Jon. Ya Lek Jon. Karena suarane Lek Jon. Kamu di mana? Nang mriki. Yo iwak tok. Lek Jon gere entuk iwak siji rong jam ora tambah-tambah. Lah. Kamu agak pindahan kok ngendi nan kamu? Alah. Ganti tekek bola sing siji jundet go, jundet. Untung mau nengah go tekek loro. Tekek siji ngalang rono kae lho. Aduh iram. Jrung. Aduh. Nyantol. Tipis-tipis wae.
Aduh, ala gilo, ala saat tekep gilo, ala jangan pletek. Ada yang panik, ala saat tekem neng kene. Ihihi, ada lejon, jangan pletek panik kayak gitu. Ilo, Leo, ilo, ayo. Saat tekem lu neng kene. Alah, ho. Iwak biru wis piye nek. Lek jan panik kae. Wis panik kae. Panik kae lek jan. Panik kae wonge. Ihi. Atah. Rong jam lagi untuk wak loro iki, kene lho wis wak akeh. Ah iya, wis bar pindahan sisan. Senengane pindah-pindah ngono ki lek. Oh, kos lagi bereduk. Alalah iwak meneh. Alalah sak tekem meneh. Lagi arep benake kamera. Ya ampun. Alalah kos. Melu Bapak. Penak. Ayo sak tekem. Ihihi. Lek jan panik. Itu iwak loro tok. Alalah. Nyemplung karamba. Alalah. Iya tok lek jan. Rene ya lek jan. Wis to, mila aku to penak ora percaya we. Mila aku rene lho, ora nggo suwe ning ngene iki. Kowe kandhane ngei lho. Rasa gengsi rene. Lagi cemplung kewe, ambil seneh langsungan. Tak nggo lama. Tuk alah. 3 jari ya diundaki no. Tuh. Bisa tak rondap iso kuwi engko. Alah. Hihi, sak tekem. Alah. Mene lek jan. Wih, lemu. Telah rekam rapopo. Penting untuk strike. Gonderan klampes pian. Kowe. Kanane wamane ngeyili nyerang male. Yo ngayale raja kandiane. Engkon tas to. Oh. Anyar gris urung kelong malan kuwi. Ora. Sena biasa. Jaluk gratisan. Ning omah kono no. Alah. Nang ndi alah. Ayo kondel klampes alah sak tekem wan. Kowe kandhane lan kon manut Pak Fu ngayal tenan kowe. Alah. Lho. Ngono lho, kowe kene kono gelek apa? Ngayal ane. Ana ngot gerakan. Ya, enak gerakan wae. Ndengane wis ngira. Kebelo, mancinge wis katok. Iwake jan ora ndek wedi tenan. Jos sik. Sepote dongpring. Alah iwake lho. Alah mene. Alah kropyak ramu. Ning kene iki marane sekepike bolo. Walah iyo. Iwak tok. Aduh ya lek jan mantuk pira gore entuk iwak loro lek jan ya ampun iwak mene. Gampang ram ngene lho. Iwak loro. Alah ya. Kepek tenan. Wis ngono wae. Kita jumpa lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga terhibur kawan-kawan yang sing. Oke, kita lanjut di spot-spot WKO berikutnya. Kita cari yang spot klawis. Kita bagus ini. Kita nyari spot klawisan kayak WKM di WKO. Oke.